Minggu esuk atus mrepot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Ya, berkata Linda. Ya, biyen pacar rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung tok nggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Minggu esok atus propot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Aku rumangsa rong iso nyenengke tuntut urip enak pura kuat sanggane laku taunan dadi ra ono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine reti-reti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi sesimu pas munggah ning pelaminan. Aku ngerti yen atiku mung tok nggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit
berkah talenta. Ayo Dek Dewa. Mbak Pi. Sampun boten enten tenagane damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepidak kelaran ngempet dadi tangisan rodo panguripan bakal muter nanging mbuh kapan. Sing pengen koyo ngene terlahir rasuke bondo sadar aku kalah rumpo terserah kowe sayang ro aku ora aku ra maksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu ono. Sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita kini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kere uripku serba susah sadar karo manane pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane tapi sadar diri aku ora bisa piye-piye. Nyanding kowe butuh keragat sedangkan aku iki wong larat wis kalah rupa rasuke bondo cintaku nekat pahitan kedene rasa. Aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita kini bisa membuatmu bahagia. Berkah talenta Sadewo risi. Aku ngerep iki. ayo berapa? Sing sabar, kasih gue sih lah. Ayo. Sabar. Mentalnya ditoto sih. Bener nih. Bener nih. Kenapa wong kiri selalu dicampakkan mental head hatiku acur remuk kau abaikan terpaunan pikiran selalu terbayang-bayang meski disepelekan ku coba mengusahakan seprono seprene ku berjuang cintaku tak akan pernah lekang kowe tetap tak sanding rasaku tak berpaling aku tiada tanding ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku bayang
Awangan sithik bae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita kini bisa membuatmu bahagia. Ya, Berkata-kata merdeka. mahal.
iso dadi siji. Riko sing sadar kadung iso loro, nangis wis sing metu pianyu moto, lambe kemuyu katone seman loro. Karepe Riko wis turuti, daran kain wis lakoni, seru percaya sunung manis janjine. Riko menyang isun loro ring kene. Saiki baru isun sadari, Riko walas sing ngrekyani, apu isun sing Riko tinggalno, timbang isun dhewe ngrasakno loro. Cerita manis wis isun lukis, arepaken welas isun lan Riko bisa dadi siji. Riko sing sadar kadung isun loro, nangis wis sing metu pianyu moto, lambe kemuyu katone seman loro. Karepe Riko wis turuti, daran kain wis lakoni, seru percaya sunung manis janjine. Riko menyang isun loro ning kene. Saiki baru isun sadari, Riko walas sing ngrekyani, apu isun sing Riko tinggalno, timbang isun dewek ngrasakno loro. Karepe Riko wis turuti, daran kain wis lakoni, seru percaya sunung manis janjine. Riko menyang isun loro ring kene. Saiki baru isun sadari, Riko walas sing ngrekyani, apu isun sing Riko tinggalno, timbang isun dewek ngrasakno loro. Dino mien isih ning sangingmu, dadi kanca critamu. Saiki
nglipur atimu Tino wingi kabar murah ono angin ora cerita tanpa swara cengkahmu bunga kairis kasunyatan kang kineris ing samudra tangis kelingan tresno kang manis
sono uripmu dewi-dewi. Sebulan emang podo kabeh sing tak lakoni tetep tok dianggep Allah. Ayo coba kandhanono uratne dhewe-dhewe. Ayo coba benahono sifat elekne dhewe-dhewe. Rasah mikir eleke tangga lan kanca-kancane. Ayo kendali koreksi diri sendiri. Urip nuli becek saling ini spesial untuk kompak komunitas pemuda Selegai. Selamat malam. Cakra. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih.
semuanya matur suwun. Larissa Group, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kabeh iki ora perlu dikatuni, janjiku mbiyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rontone. Sido rondo Cakrawala. mau Wes. Yo. gas. Yen mula sliramu wis tak aturi, Aturi napa? golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara, nora wurung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kabaca. Ibaratku ora bakal dadi sego. Sing tak sun, sing gedhe pangapurane,
betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu dik Sinta aja guyu-guyu lali anak lali bojo lali wayah lali pitung rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih murong yen urung tak mlebu sarung iya malah riya apa malah rindu sedina rasane sewindu ning awak marake guru numpak dokar mlaku ning ulang wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapak ala waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung Sinta Arsita berat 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 daripada loro untu apa sirah ngeluh luwih becik ora lara sing penting apik-apik wae amin luwih becik lara untu daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen awan rak doyan mangan amarga tansah kelingan betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu Sawah. dik Sinta aja guyu-guyu lali anak lali bojo lali wayah lali pitung rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih murung yen urung tak trimo gantung malah riya apa malah rindu sedina rasane sewindu ning awak marake guru numpak dokar mlaku ning ulang wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak ala waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning sarung kebacut alias kadung ngenteke omah ngenteke kampung Cakrawala musik digital JMD
opo jalukku cah ayu aja guyak